Sang Nata Muda. Sang Nata Muda wus nyongrerepa. Wah, Durna bapakku. Apa nggih Bratasena? Supaya ora tidur rasane atiku, marang tinggal dawuhna ingkang cetha. Ana ngendi papan dununging kayu gung susuing angin. Sarta banyu suci Perwitasari. Papan dununging kayu gung susuing angin ana pucaking Gunung Reksamuka. Ya Gunung Candramuka. Banyu suci Perwitasari mapane ana jroning samudra Minangkalbu. Durna bapakku. Apa nggih? Gunung Reksamuka wis cetha lan kuwi karuan papan panggonane. Nanging yen to samudra Minangkalbu kuwi papan panggonane ana ngendi? Golek ana menyang kenceng ing atimu. Sebab Minangkalbu tembung minang kuwi pacangan, kalbu kuwi ati, tekse pacangan ing ati. Golek ana menyang nering atimu. Yen to pancen nering atimu kuwi mlaku ngidul bakal ketemu ana segara kidul. Nering atimu kuwi mlaku ngalor bakal ketemu ana segara lor. Nanging wanti-wanti dawuh pengendikanipun Bapa ya nggih. Sadurunge sira bakal mawat weningna ciptamu menepna rasamu. Supaya entuk pituduh saka paring Gusti kang karya jagat. Yen to pancen mangkono daya-daya. Dene aku bakal budhal njaluk tambaing berkah pangestu Bapa Durna. Ya. Bratasena, ora liwat tak prenggah puja sesanti jaya-jaya mrih kasembadane sediamu nggih Bratasena.